suara kaya sintrung ngamun namun ajuli kaya jagat lu nangisi melu nangisi sampat tining maskara tas rang mama bili maskara lamun isun beli diajak balik Anoman ditugas apa ning guru laki isun laksa dibuka sewu pebendu gula ngeban duta wirana duta namina kegenan wirana wakil pangucape Gusti Prabu Sri Rama Wijaya becik pasti kula diperintah dibaktani ali-ali sastra luti bangsa detengin dingge dateng panjenengan ali-ali sastra lutira dinggene serep sejarah Gusti Prabu Rama Wijaya boten bakal dibelani sempati di mama ngalah buntu dewe sarengan andar mus bawa tentu depan jenengan sampun betah manggunan yang alangkan yen ali-ali sastra lutira dinggene logro boten bakal dibelani pilih yang gedek sampun soklamong tentu nih panjenengan sampun kelampah kalian rahwanan tapi yang ali-ali sastra tidak tinggi ini sedang pasti dibelani mama dian tenggelaren mama wahidin mama barit tentu panjenengan masih ngadepaken jodoh rumah tangga kelawan Gusti Prabu Sri Rama Wijaya lade kumakaten Gusti Ayu mengkonon Anoman inggi bos kapi bos kapai gedik seriak mama wardini pantar man mama dadi bos proyek ya wis menen di ali-ali sasar ludiran yang kotak ngguning isu tulis sawangan delengen ning Anoman ya bagai Gusti Ayu inggi alias ini sastra lutira iya tak terima Anoman ngeling ngeling mama wana eting ngeling mangkeling rumingkang di bumi alam daur mama wayangan bayi manusia ora kuasa sesepuh buntu manusia ora kuasa ali-ali sasalu dira dingge ning Dewi Sinta pertama-tama dingge ning Driji gender kamat gender pancing sapakang gawe lantara ora logro ora seret pas sampai dipindah ning penunggul ya pada baik sampai dipindah ning penuduk sampai ning jempol sampai ning jentik ora logro ora seret pas mawon Anoman sampai melolong netrane bener-bener wong wadon kang sejati setia ning guru laki ngestokake ning guru laki mamala abuntu sampun sok lamun waduh benar-benar wadun sejati kula ewet hengge ali-ali sasalu diri sampai dipindah-pindah pas mawon boten logro boten seret becik dipunala percaya Anoman kula percaten letuliar
mendi maning diperintah apa maning Anoman. Kendera kawat kendera pancing sapa kang gawe lantaran sampate ning amalang wuku dewe. Mula diperintah dipraktani buku kangge nyatet timbalane Rahwana. Giten-giten ageng alit jaler estri dicatat sedanten mungkin dijumlah napa katah bala Pancawati bala Rewanda napa kalah katah bala Alengka bala Rahwana. Ya wis kok dingin Anoman ya. Sedurunge nyatet bala Rahwana Anomanku kedelenganeku ngelimangan. Apa Anomanku ngeli? Igi Gusti Ayu. Nyah panganan pelem ya. Jare Rahwana pelem dodol Bang Dewaratnaku enak e langka pantare. Nanging isun wong sengit aja maning ning wong najaning panganane gaya benci. Serop panganan Anoman. Waduh, matur kesuwun Gusti Ratu. Serop pangan. Mangga. Perwantu Anoman. Wong lagi ngelidahar pelem dodol Bang Dewaratna diocek lawan kuku Pancanaka mula-mula dipangan dagingnya yang ngucap sejarah batin yang Anoman aduh enak temen langka pantare perwantu wong lagi ngelimangan sewise dipangan dagingnya sampai pelok ya dipangan saking enake sampai kulite dipoponi mani didahar mali datang Anoman. Kalesan wenara kalesan kedak mangan sampai sepelok-peloknya keding sekulit-kulitnya keding. Gusti Ayu pangapunten kula ngajak maning dagingnya ngajar peloknya kulitnya sabi ecak rasane masih kurang masih wonten. Napa boten? Ya masih anak los maneka bani ngewite ya pelem dodol Bang Dewaratna mangan sewarge mungawas ngati-hati sebab pelem dodol Bang Dewaratna iki pelem kesayangane Rahwana dijaga ning denawa kang sewidak jumlah ya. Awas ngati-hati ya maka den semangat dirak dawuh wis semono belos Anoman marani pelem dodol Bang Dewaratna wite mangan sewarge mungawas ngati-hati pesenesun nyuwun restu kang pangestu nyuwun doa kang senyata Gusti Ayu nyuwun kajurung pandhuwe. Tepung tetep lumimit
mriki wonten witing pelem dodol Bang Dewarna. Dijaga dateng Denawa Sewidak. Rama Perdaksi, Eka Perdaksi, Yuyun Tisna, Deca Kempana, Wil Perjongga. Anoman ewet priwe carane sun pengen memangan pelem dodol Bang Dewarna. Sebab penjagaane ketat. Dewan denawai majiri-majiri lemu-lemu. Kados tukang suling. Wong becik ketitik wong ala pasti ketar wong bener pasti ketangan. Mama bini wong ala pasti ketaran, wong bener pasti ketaran. Tinemu akal pikiran ing Anoman, ya lebih baik tak sirep bae. Kangaran sirep celeng belek meganan darang dak kasian. Ditibakaken ing dinawe. Bawane matane arif blik krasa. Wong becik ketitik wong ala pasti ketara, wong bener pasti ketara. Sirep celeng belek meganan derang dakasian. Bawane matane arif awake merinding tuli bawane asih saksenengan dika. Waduh ora ilok-ilok Bang Saya. Awan-awan mata sepet ngantuk. Menonglong mata menang-nang sekecap pipi sang ucap. Yun, Yuyun Tisna, gula geng, sira arif beli pada, aduh matane arif cungure mampet kang, senajan gula gasami kang, aduh mata kaya dipulut, wah Mang Saya wong ngantuk je. Ngusi rageman temennya. Melonglong mata menang-nang sekejap mah beli bisa ngutang. Aku gak pada baik arif kah? Hari sira si wayang golak bene-bene. Kolaborasi dong. Wayang golak karo wayang kulit ku bedane ku naon ya. Bedane apa? Ya bedane bakal wayang kulit mabli di rogo, bakal wayang golak mabli di rogo. Lamun sinden dadi wayang golek di rogo. Gaya ngapa bala desane? Aja bangor ada ngomong ya. Paham nih aku. Mas Gobang. 5 bulan lamanya enggak ketemu sama besi. Tapi saya mah jualan dong. Saya jualan durian. Wong wadon ning omah dagangan. Kulkas entok.
TV peragat, mesin cuci jual. Waduh, sugi bati ya. Alhamdulillah, sudah adolan-adolan dagangan laris. Dudu laris, kebutuhan, isi rumah peragat kabeh. Merana aku merana. Sanggane gajah mana-mana badane. Aduh, ora kuat madang ya. Wis giliran begiliran ah. Aku sing turuin dingin be ah. Aduh, beli kuat dah. Wah, wis ngorok ya. Ah, siapa sing jaga dingin? Sampeyan sing jaga dingin, aku ya matane beli kuat ah, ngantuk ah. Aku kepada bay pengen turun dingin ah, beli kejagan. Wah, tinggal aku dewe. Ah, gajian pada bay rokok sebungkusan ah, batur turu ya turu ah. Wah, dia balak gempar sedaya karena sirping Anoman. Wis pada turu kabeh. Ya. Yeah. Aku arep mangan pelem dodol Bang Dewata. Anoman langsung manek. Witing pelem dodol Bang Dewata. Langsung dimeti sing mateng-matenge. Ora diocek maning, langsung dikremusi mawon. Didahar dateng Anoman. Sampai jare Bobadewa ngomong sing mateng-matenge sampai wis entok. Anoman masih kirang. Sampai sing kemading-kemading. Sewis entok sing kemadinge sampai sing pentil-pentile dipangan. Sampai kembange. Jare Bobadewa ngomong enake langkah pantare. Sampai godhonge dipangan iki lak kebedane. Sesambune telas sesambune warg dirajut sirep wau dipupul ning Anoman yang bakem pedol witing pelem dudul Bang Dewata diantemaken ning balane Rahwana kaget wadya baladin wa. Ladola witing pelem dodol Bang Dewaratna dibedol. Wah, melayang bakal nyawane aku. Wah, kurang ajar tentu palwaga mau. Kedek putih, tangi. Dikeroyok kedek putih dikeroyok. Thank you.
Wahai. Ayo dikeroyok. Mang saya wadia bala pirang-pirang kalah kenang wong siji. Gebok larase. Lemah dur perangnya. Jogrek lawan sederek pada ibur karo batur makaro batur maju terus pantang mundur ore watu mabedi mati pada perang karo kadang pada jogrek lawan sederek eling-eling mangkat eling rumingkang di bumi sesepu buntu ada lali selawase masa lawase wong becik ketitik wong lepas diketengar wong penerang ketengar siapa nandur mapasti ngundur manis belendrang penyuning kaca belendrang penyuning kaca enak pe ucapan enak pe omongan enak banget ngomongan sekarang kiri gambar waktu wilan apisan kayak kalang aja wilan apisan bangsa keparat
badak putih wani ngerusak pelem kesayangan Ramanda Rahwana Dasamuka. Wong peci pasti ketitik buat dia bala buta pada sirna pada mati. Hei kadang-kadang ukabe ngepung ngelingkung benara ngelingkung kedek kurang ajar ya pada ibur karo batu pada jurgi kelewan sederek kudu selamat dewekan membela ning kebenaran membela ning kebencikan ora watek wadi mati putra mahkota Alengka putrane Ramanda Rahwana Endrajit Megananda kelawan sedulur-sedulurku kadang-kadangku kabeh pengirani rangken ugane sing kari nyawang dari muka dari sira dari netra dari kaya mamang kaya dewantara udah dikit anak-anaknya Rahwana Raja beli pisang aku palutan pimpinan tukang nyolong pimpinan tukang kalau cinik sabar kedengan dulik garwane wong sejen bangsat awakmu lancang ucapanmu anuman mungku datak sandangi apus kara sumedot rasanya hati apus nama ning tali kara teguh tak tali ni kang teguh tak gawa bebandani tak ada paken ning Ramanda Rahwana wis ngerusak pelem kesayangannya Rama singa rati sangka-sangka lan membunuh wadya balak dinawa kang jaga aja maning sira kang dadi anak-anake Rahwana aku ora wedi kadang-kadang ukabe sulaya maning janjine sulaya maning janjine kanceng akan larase kepung wakul boya mangap Anoman dikeroyok dibunuh mati Hai
wajar. Anuman, rasakan Anuman. Beli bisa gugur laut. Ketiban gaman rante, Rama. Ramanda, Agung Palamarta, Ramanda. Beli bisa gugul lawat sebenernya gaman rantai semene sanggup teratal kenang Anuman. Nah pada saya Anuman pura-pura boten saged budi boten saged gugul lawat. Saya kepengen beruh rahwana sepira detik pengadek kang wani-wani nyolong garwani Gusti Prabu Sri Rama Wijaya saksanangan ketika aing ya anakku Indrajit Begenanda daulat Rama Prabu sabengi si ketitiku ngalah kentara wong bener pasti kutuk Anuman prajurit Pancamati prajurite Prabu Rama Wijaya lah dalan wis tak duga ning aku Rama belum dodol Dewarna belum kesayangan Rama dipedol dirusak kang jaga Denawa Sewidak pejah kenging Anuman. Ya kurang ngajar Anuman.
kancan dilayari mangsa murungan. Kaya wong sakti-saktian dewek, kaya wong wani-wani dewek, gedenya lies ya. Waning rusak pelem kesayangannya aku, membunuh wadya bala buta. Malah kadang-kadang bulan pada gempar, pada luka kenang anuman. Mama Billy serma malah buntuk di Mama Billy sampun ngamuk. Rahwana dah sebukan bakal wong dari pimpinan sing bisa kanggo contoning rakyat. Aja sewenang-wenang, aja angkara murka, wong duwe laki dicolong, wong duwe laki didemeni. Bangsat, keparat sih ya. Wis beli bisa budi yang ngomongnya beli enak alamu. Katon apa ini? Gaman pamek langkawung teguh alot, teguh tedas, alot bantas. Mati awakku. Isi mati wis tak selunaken jiwa pahlawan bebelani kebenaran, bebelani kejujuran, suarga jaminanane. Yang nantang awakku mati kurang ajar alawan. Beli apa-apa sing gede nih Gaman Candrasa. Iya ora baret ora melecat Rahwana masih anak beli gaman andalan Rahwana. Tobat sombong sih deh kadiran kuat kadiran kedok. Paman nun ger aja ngantuk paman. Boten boten dogok kula doro diatur wadya bala Alengka rakyat Alengka kongkon luruh kayu kang garing gawe tumangan anoman diobong anoman dibakar supaya angus bakatin sumangga ger. Jid, daulat digawa anoman, digawa matu. Gawe tumangan bakar anoman. Maka tenis semangat dia mojok bro. Serang mama labun tu kolangka ake wong pada kedanan mama ala masakan ake wong pada kelingan pelayan orang lelen mama ala oh.
badai dibakar, badai diobong. Damel tumangan yen ngucap sejari batin yang anuan kesempatan isu dibakar. Ngaturaken matur kesuwun mama ala dewe, mama ala matur kesuwun. Isu narko barobaran di negara Alangka, bangunan-bangunan bakar terbakari supaya wadia bala rakyat Alangka pada medal pada metu. Kendir kawat makendir wancing. Lamun wis pada metu, bakal tek cateti, bakal tek tekeni. Bala nerahwana gede cilik dua nom lanang wadon, bakal dijumlah akin di wadia bala. Eh, wadia bala Alangka kabeh, he. Awas saksinane ya. Katek putih Hanuman pertama bala Pancawati kang bakal sirna tak bakar. Mama ala matur kesung. Hanuman bisa lah kabar nih si Hanuman dia. Bisa lagi makasih sih deh. Nah itu kan titil, bisa lagi makasih. Harap ngetiri papa mani pelopor masih dam dan baik. Tak siram karo minyak. Mas karta mama pili sarang ala kue kedi. Jipo. Mati geseng sih dah arubat. Jendra kene panggang ning wati masih barengan. Dahana murup abranganang, dahana murup abranganang, sigra mang latul-latul, iya sigra mang latul-latul. Sigra murup abranganang, dahana murup abranganang. Ay dahana niki geni murup wis ngarani. Dahana murup abranganang sigra mang latul-latul. Sigra arane gelis malatul-latul gede ning geni. Saya dangu saya gede, saya dangu saya gede. Sesampune ageng dahana dipaktani Anoman ning awang-awang, Anoman obong, Anoman bakar-bakaran. Thank you.
gede, hei gede, hei gede, hei gede, hei gede. Kebakaran, kebakaran. Gede. Ya kebakaran ya. Aduh. Jago mung-mungnya kari siji, arak kebakar pisan. Cas, cas Melayu cas, oh. Gede, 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 eh, gede, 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 kebakaran, gede, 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 jare ga jare. Yang dipikir-pikir mah bener Mas Putra Gunawan Bibiksana. Ya meni wong duwe laki mantap banget kan iyayane. Yen nglawan titisaning Wisnu bakal hancur. Eh buktine. Lembek ketek siji tekak ning alengka akeh pengorbanan. Gua yang lamun ketek pirang-pirang seperlatane keding bruduk mene. Bisa-bisa wah hancur lebur negara Alengka. Eh bocah-bocah Alengka kabeh. Anu manobong bakar-bakaran ya. Sebenernya sing bakar dudu Anoman. Sing bakar perbuatan aneh Raja Nira Dewek. Lamun beli kenang perbuatan aneh ger Prabu Rahwana dasa muka nyolong Dewi Sinta beli bakal kejadian menghenen. Bari basane alai li lebak paraning banyu tanah lebak pasti di paraning banyu. Mulane wanti-wanti ya cah. Tulung aja bain demeni wong duwe anak laki mantak hancur mantak apes mantak banget cilakane. Wong lengoh birang-birang gadis masih akeh. Rangda Taiwannya masih birang-birang. Siapa sing umay kebakaran siapa? Umay karo sini. Castina. Wis tenang bae wis bakal dibangun maning ya cah. Anak ringan anak temi. Priwin be perbuatane Raja Nira Dewek. Bang Wasdi. Anuman sesampun nyata tibalane Rahwana langsung nemu di Dewi Sinta. Nyuwun sepah kinang. Kang Mas yang ngetan Kang Cendramata. Ning Prabu Sirama Wijaya lan wangsul mbakta Gunawan Wibiksana Kang Siwep Kilem badhe nggugah yang boten wantun priwin be calon mertua ning akhire sambe-nambene keding dibakta ning gegana wiati bari mbayangan bakale isun dadi siji kelawan Dewi Trijata. Jadi ngayal bayangannya mana-mana Anoman sampai kodak ngedalakan sir. Tiba ning laut ning semudra jarakan dacinarita esireng Anoman ditenggak ning Dewi Luyu Putih. Akhirnya ngandung ambabar sinten putra ning Anoman dijenengi Raden Trigangga. Sesampune Anoman wangsul kirange lalangkung kula separak kanceng nyun agung pangapunten. Lamun kula lajengaken telas waktu sing boten telas lampahane Anoman duta mung semanten. Dup jagat parwayangan ngagem kembang jaya mulia. Kembang wujude
Jaya kula separa kanca, mulia bapak tuan rumah, ibu tuan rumah, lan para penonton sedaya kang manggil kula serumbungan. Tuk jagat para wayangan tancap kayon kadia rumnyang.